Ya ini kurang ngaret, Mbak. Urung. Iki sik nonton bal-balan lho, ngenteni gule ya. Sopo sing ngeteri? Sapa ngeteri piye to? Aku ki arep ngaret ya, Bro. Tapi sik ndelok bal-balan dhisik ngenteni gule ngono lho. Sing ngeteri gule sopo? Ngeteri gule piye to? Kadang ngeteri gule piye? Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule dhisik ngono lho. Ayam apa? Kambing? Ada ayam mau kambing piye to kowe? Piye to? Ukaramu ki piye to? Kan iso teko ngendi-ngendi. Ngenteni gule. Lah iya aku ki nonton bal-balan ngono lho. Aku nonton bal-balan aku ngaret tapi sing ngenteni gule. Sing ngeteri sopo? Ngeteri sapa piye to? Aku kan ndelok bal-balan lho, Bro. Lah iya, pesenmu nang ndi pesenmu? Ada pesen. Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule. Lah iya, lah Kok pesen. lah mutuku Ki ning. ndelok nang TV ki lho aku ki. Oh, pesenmu nang TV. Kok pesen nang TV. Aku ki nonton bal-balan nang TV ki. Lah iya. Ki ngenteni gule. Sing ngeteri sopo? Sing ngeteri sapa piye to kok batek ae. Aku ki demen ndelok bal-balan ki ngenteni gule dhisik. Sing masak ki mung lho sapa sing masak ki mung. Ada masak sapa piye masak. Lah mutuku ning ndi weh? Kadang ketemu reng itu piye to? Aku kan ngaret yo, Bro. Yo. Aku ki sik ndelok bal-balan ngenteni gule. Ngono lho. Sing masakne sopo? Kok sing masake sapa neh panggah kuwi ya kok takon nang aku. Lah jaremu ngenteni gule. Iya ngenteni gule pola bal-balan ki lho. Sing masakne sopo kuwi? Arek batek masakne sapa ae lho. Aku ki ndelok bal-balan ning TV lho, Bro. Isih ngenteni gule ngono lho. Lah iya, lah mau pesen nang ndi wis? Pesen nang ndi piye to? Iki lho ndelok bal-balan ning TV lho aku ki. Jaluk. Ngenteni gule. Ayo, njaluk. No, kok ki piye to? Ukaramu ki piye kok batek. Jaluk oleh apa ora to, Mbak? Iki kan aku ndelok bal-balan ngenteni gule ngono lho. Lah iya. Akeh politik lah mesti lek akeh kan aku njaluk sak piring ngono ae to. Iso teko panganan kok iki. Kok batek panganan sing kok pikir lho. Iya to, Mbak. Iya aku ki arep ngarit lesekan ya ini. Sik sik ndelok bal-balan ngenteni gule ngono lho. Iya, ngono iki njaluk ndak oleh. Lah kok iso kuwi kok jalukan nabi ya. Aku ki ndelok bal-balan ki lho ngenteni gule. Lah mau pesen nang ndi? Kok pesen nang ndi batek.